Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika panutan kita ingkang utama. Nggih. Dengan senajan boten hidup di zaman beliau karena ada tuntunan Al-Qur'an, nggih sampean berpegangan Al-Qur'an mawon, berpegangan kepada Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun dengan cuma bacaannya, fisiknya kita tidak dipertemukan, tetapi panjenengan mangke dipertemukan fisik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui sholawat. Panjenengan beristiqomah mangke Allah ingkang semerap keimananipun panjenengan saat ngadep dateng Allah bersolawat niku sampean secara langsung nggih nyebut asmanipun Kanjeng Nabi moko enten sosok ten ngajengipun panjenengan boten semerap keaslian raut wajah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika mripatipun panjenengan boten mengenal, telingaipun panjenengan boten mengenal, mulut niki boten mengenal. Saat sampean terlena kenikmatan bacaan sholawat niku, mongko Allah datuh ngengkenipun Kanjeng Nabi ngepanggihipun panjenengan. Didiamkan diri walaupun mripatipun panjenengan melihat walaupun terpejam, tapi di dalam diri inilah yang ada yang mengenal beliau, karena di dalam diri ini ada yang terbuat dari nur beliau. Maka tanpa mulut ini berbicara mengatakan assalamualaikum ya Rasulullah, dan itu tanpa mulut niki bergerak di dalam diri panjenengan terdiam hanya menjadi saksi bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanes cerita-cerita ingkang dongeng niku leres temenan. Kanjeng Nabi pemimpin umat Islam nggih sing paling nomor setunggal, pun sampai duakan dengan guru-guruipun panjenengan termasuk kula pembohong. Sampeyan kula doktrin, kula araken teng datuk-datuk kula, ten buyut-buyut kula. Kenyataane datuk-datuk kula, buyut-buyut kula orang Yahudi yang berkedok agama. Moko panjenengan sesulit niki kepanggih Kanjeng Nabi. Kenyataane pun ajaranipun Kanjeng Nabi mudah ingkang disampaikan dhateng Allah, cukuplah bersolawat. Nggih. Mangke panjenengan ingkang lek ngalami wonten sosokipun ten ngajenge sampean boten mengenal panjenengan, tapi jenengan ingkang didadosaken saksi mendengar di dalam diri panjenengan bersalam kepada beliau, nggih niku leres Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fisikipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanes tiang sing kados tiang Arab ingkang besar, ingkang sing kados nggih ageng-ageng menika. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fisiknya kados tiang ASEAN. Maka disyariatkan oleh Allah bahwa kalau Kanjeng Nabi duduk di antara orang tertinggi, nggih Kanjeng Nabi paling tinggi. Walaupun orangnya pendek, nggih Kanjeng Nabi paling tertinggi niki. Rahasia pun Allah ingkang diberikan tanda ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila beliau berkumpul dengan orang-orang sekitarnya. Lah niku nggih mangke panjenengan menika lek enten sosok niku tetap sampean imani, sampean yakini bahwa beliau adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disyariatkan oleh Allah. Hanya satu makhluk yang tidak bisa dicontoh oleh iblis lan setan, nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Kenyataane pun lare bodho lae niki wau saat dikepanggi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, besoknya ada juga sami wujudipun menungso. Dia juga bersurban, dia juga bertobat.
Lan niku ternyata saged fisike sami krana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fisike disyariatkan sing kados ngoten enten rahasiaipun Allah. Moko panjenengan mangke lek ngalami enten fisik ingkang sami nami niku kawe tipu daya iblis yang menyerupai fisik Kanjeng Nabi yang tidak sama niku mukae mboten saged ingkang disyariataken dhateng Allah, mboten saged makhlukku nyonto mukae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lek fisik liyane saged, tapi raut wajahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mboten saged nipu daya ingkang sami kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Maka menika diceritakan bahwa orang yang kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika melihat mukanya tidak akan mampu. Lah niku yang disyariatkan. Kenyataanipun lek pun ridhoi Allah nggih sampean mangke semerap. Lah niku lek boten mampu saat sehidupnya Kanjeng Nabi, perjuangannya Kanjeng Nabi bersama sahabat-sahabatnya nggih sering bertatap muka. Maka enten ayat niku ingkang disampaikan dateng Allah nggih niku rahasiaipun Allah. Muga-muga kula kalih panjenengan dados pelaku ayat asyhadu ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mboten nggur sekedar maca tok. Aku bersaksi bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika utusanipun Allah. Ngoten lek kula kalih panjenengan kalau wingi menika nggur saged maca tok nggih. Mugi mawon panjenengan sedanten make sak cepate kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Jam piro Mas?